Kula nuwun Pak RT. Apa neh kuwi neh. Niki enten napa to iki iso rame-rame wong sakmene mbane niki enten acara napa? Iki salat ya. Hari raya Idul Adha iki lho. Oh niki ampun bacok ngoten to wedi kula nggih. Lah iki mau rite kowe. Lho kayak masak-masak Pak. Kene masak-masak. Oh lah berarti niki pas aku teko wis meh mateng kae berarti mian. Kowe iki kulino anggere apa-apa tekomu keri gur kari madang. What? Ya kancamu lho sing gula pentah kat mau. Gimana karo kowe? Lah pripun? Lah niku wae keng kidul rambune sangit-sangit nek wong bakar-bakar apa ngotone tak sander jebule beleh to nek wapunan iki. Aku yakin kowe iki nang kamar turu. Mboten arek. Krungu ambune, rasa ambune bumbu kowe metu. Apa to iki ngono to? Lho ki anu critane ki menek cengkeh terus ngunduh susu manu arek mambu selentang-selenting sangit-sangit. Kowe iki tuman ngono kowe ya. Apa-apa tekomu keri gur kari madang.